Sotawis inggal enggahan mereka inggal hanatepi adicara candhaipun nuninji adicara pasrah temanten kakung awit bombongipun manah panjenengan bapa Suparno Dalah Ibu Daryati boten saged jumeneng cemantaka matur kunjuk teman-teman jenengan sami namung kanggeg ing jangga paling benatur basa sesebelih saking keluarga temanten kakung nuninji panjenenganipun Bapak Haji Rakil Sucipto bila kunjuk teman-teman Bapak Haji Rakil Sucipto Sasanawara kawula sumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kinaturan para alim ulama, bapak kiai, sesepuh, asisepuh, menyang sepuh, langkung sagunging para alim ulama, sangyan kiai ingkang ngrinten dalutan sasmanding kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun bateng panembah ingkang satuhu kula dherekaken dawuh-dawuhipun. Para pangarsaning praja satriya negari minangka pandam-pandhem ingkang basih. Mliginipun Bapak Kepala Desa ing Kademangan Tanggungan dalasan perangkat dusun dalah unsur pemerintahan desa ingkang dahat sinungga ing akrama. Langgung-langgung kehormatan jengantika pisan Bapak Samaidi dalah Ibu Wiwi ingkang menggugati dalah Gotrah Agung kula wangsa Bapak dalah Ibu ingkang pantes tampi pakurmatan lan para rawuh kakung sumau putri ingkang dahat sinungga ing akrama ugi katur mustikanipun adicara rikala menika Sri Atmaja Pinapanan Sarimbit ingkang dahat lebdo andun katresnan pirawuh ingkang daginasih nyadong duka sakarepun kepareng kula hanya kamadikan hanjeng andika bawan ngendikan kepareng kula anggempil kamadikan panjenenganipun sawetawis wawan sabda dalah kanca ruwang rikala nyuwun saperlu kula badhe matur jenengandika sedaya minangkani pamripun kadang kula nenggih Bapak Suparno Dalah Ibu Daryati. Pirawuh ingkang kinasih. Saderengipun matur sumangga langkung riyin jenengandika kula derek ngagengaken rasa syukur dhateng Gusti ingkang Maha Allah karana sih rahmat sarta hidayahipun ingkang mawantu-mantut manduk kajiwa kasur dhateng jenengandika sedaya. Temah saged angestreni wonten ing resepsi kanthi lulus raharja tebih saking pambengan amin amin Allahumma amin. Pirawuh ingkang dinasih kekalihipun salawat salam kunjuk dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring paritan ajimat Islam pajab jenengandika dalah kula tansah angantu-antu sapatipun ing pungkasan jaman manjing wonten ing swarga lho kanthi kahanan Islam amin Allahumma amin. Baik, tentunya di tengah-tengah ini saya sebagai wakil Bapak Suparno sepisan ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dalem dateng Bapak pisan Bapak Samidi Dalah Ibu Wiwi. Bu Wiwi aduh gak konek Pak Parno ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki priyantunipun boten saged anyane rawuh awit wonten bab pambengan ingkang sampun kasarut dhateng Bapak Parno mila amiji kula minangka tinalaing basa minangka solih sarira sepisan ingkang ngaturaken salam kalih kula minangka wakilipun Bapak Parno ngarepaken Sri Atmaja Panganten Kakung Bagus Jodi
Dwi Prastio dateng ngarsa jengandika Bapak Suparno dalah ibu Bapak Samidi dalah ibu Wiwi. Ngaten Bapak nggih. Nah, kula ngaturaken ingkang putra menika gelundung semprong pasrah bongkoan. Nah, bongkoan iki sing wajib ngudari awakmu ya nduk ya Krisna. Ya ditaleni. Jadi nek naleni aja kenceng-kenceng ya. Biar nayoh udarane. Ya, kan bongkoan. Talenane aja nayoh pokoke srek ucul ngene ya. Jadi ya. Nggih. Sing ngudari Mbak Kresna. Nggih. Pasrah bongkoan niki yektinipun nek cara Sumberjo Kidul menika nggih mung dipasrahaken jiwa raga utawi wadak kalih sukma mboten ngaturi menapa. Nah, dene wonten emplek-emplek wonten dening menika gethuk menika namung tandha yekti ngrakatan kekadangan antasipun piyantun Sukosewu dalasan ngerau mriginipun ing kademangan tanggungan niki ingkang salajengipun kula minangka tinalanging basa pimpinan rombongan ngapunten Ibu Wiwi Pak anggota kula menika populasinya banyak yang muda Bapak jadi seleb umpamane kene kuat-kuat giles dadi apa bla bledas ngapunten Bapak nggih jadi populasinya banyak yang muda jadi nek apa-apa entek lah kok ngene ya wong saka jebulane kok ya wah ngapunten Bapak nggih nggih niki ngapunten. Yang berikutnya saya sebagai wakil Bapak Suparno mengucapkan terima kasih atas anggenipun ning ngene Pak Dalang nggih. Napa? Aruh, gupuh, pangrengguh, lungguh, suguh. Ya, nek jere Pak Dalang ngoten. Niki kula wakil Bapak Suparno ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa winan. Kula saben jenengan dhateng kula sak brayat mugi tinangsulan dadi Gusti ingkang sak murwat ingkang panjenengan dhateng kula sak kulangsa saking Sukosewu niki. Salajengipun mangke sapurwanipun adicara pahargyan agung punika ingkang dipun asta dening Pak Dalang menika kula kapeksa nyunilah madal silan linggar saking dalem aji panjenengan mantuk wonten papan kula ing desa Sukosewu lan kula nyuwun tambah pangestu kula ugi ngaturi puja hasta puji dhateng panjenengan sedaya sak kula wangsa mangke nderekaken sataripun pahargyan agung ngantos sapurnanipun adicara pahargyan agung mekaten Ibu Wiwi. Nah gandeng iki jirine Pak RT Pak Kaji aja suwe cepet ya nggih enggak apa tapi ngene ngapunten Bu Wiwi mantu jenengan sangat romantis kok Bu saestu Pak Bapak saestu jodine sangat romantis niku rokok mangan gratis bedine ya gak usah njaluk bae tapi mboten kok wong nek ponakan kula nika wong pancen nggih menika ningrat tururan ningrat maksudnya apa? Ningratan tapi nyopir nah ningratan nyopir ningrat nggih tur nggih pinter wiritan wira-wiri ning ngene ratan wong sopir kok namung pangestu panjenengan sedaya nek ditekuni ibadah insyaallah rezeki akan lumeber tumiba dhateng putra panjenengan menjadi yaitu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terakhir mangke kalau tak nembang Asmarandono biar di apa itu terjemahkan oleh Pak Dalangnya. Nun saya Mbak mic-nya Pak Sucan mic-nya dibawakan Mbak Demiati satu. Ya mic ini satu nih. Mic-nya satu. Di Pak Sucan diberikan pada Mbak Demiati nih. Si Mbak Dem mana Mbak Dem ya? Mbak Dem di mana? Duduknya di mana Mbak Dem? Sini Mbak Dem, dibantu. Ini pitutur luhur dari saya kepada
Mas Dodi dengan Mbak Kresna. Mbak Dem dibantu kula nggih. Nggih Bu Dem. Mbak Dem nanti Mbak Dem lu nggih mau. Nggih. Oh, nggih mantuk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa ten mriki nggih. Mangke biar diterjemahkan oleh Pak Dalang. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawi tane Kris irunge Mbah Dodi dipegang ayo Dot rasanya piye ati mulai luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kenoti nombas Asmarandono biar nanti diterjemahkan oleh Pak Dalangnya. Kula mekaten anggenipun kula makili Bapak Suparno kianali mekaten nyadong tukang kanah sedaya kelapatan kadhe dereng manah kula nyun lumeh benesi samutur pangsamu ingkang saagungipun. Ing wasana akhir kalam idina sultan skim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti tatas titik cetola tepot catur pangantikan panjenenganipun Bapak Haji Ragil Sucipto ingkang lenggahan mriku minangka sesule atur basa saking keluarga ageng Bapak Suparno telasa Ibu Daryati sabda Mas Raki Roko Mas Bagus Jodi duwi prasetya wonten pangarsanipun keluarga temanten putri awit bombongipun manah panjenenganipun Bapak sami dedalasa Ibu Wiwi mboten saged jemen-jemen toko matur kunjuk teman-teman jenengan sami namung kangge ing jangga mila talangipun atur basa saking keluarga temanten putri ingkang lenggahan menika nulinjih panjenenganipun Bapak Yai Kantun manggi atur panampi kalajengake adicara barokah doa mboten ateges paripurna adicara barokah doa pahargyan menika sampun paripurna menika kagem barokahi temanten kekalih kemawon mboten ateges barokah doa panutup pengaten mila manggi senaosa sampun hanetepi adicara barokah doa panjenengan sami tasih kasuh lenggah wonten papan palenggari paratu merdi kaning penggalih bias wisining sautawi sing kalengan menika para rawuh kakung semamono putri kasatu hudahat indermatan hanetepi adicara panampi saking keluarga temanten putri awit bombongipun manah panjenengan Bapak sami ditelasa Ibu Wiwi ingkang lenggahan mriku kunjuk teman-teman jenenganipun Bapak Kyai Kantun kasuwun jengkar saking papan palenggahan tumuju ing wiwara ngajeng sasana wara kawula sumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman wal islam alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram amma ba'du. Hadratil kiram dumateng para alim, para ulama, para kiai sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula takdimaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tanggungan inggih menika panjenenganipun Bapak Saidan
lan ugi sedaya perangkat ingkang wekdal siang punika ugi nderek rawuh ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para tamu, para undangan, langkung-langkung rawuhipun para penderek temanten kakung inggih menika karan-besan Bapak Suparno saking tlatah Sukosewu ingkang wekdal siang punika ugi nderek rawuh kanthi kawula ngucapaken ahlan wa sahlan bi hudurikum ingkang tansah kawula hormati. Temanten kekalih ingkang berbahagia langkung rumiyin wonten ing kesempatan siang punika monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi wasan alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa kula telah panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmat, taufik, hidayah lan ugi inayahipun saged rawuh makempal nderek-nderek resepsi pinanggihipun temanten kekalih punika kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa amin Allahumma amin. Kaping kalihipun wasan selawat serta salam kala wau kita sedaya mugi pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, para rawuh, para sedherek sedaya wonten ing mriki kawula aminangkani wakil saking panjenenganipun Bapak Samiti dalah sakeluargi. Saderengipun ngapunten ingkang sak kathahipun anggenipun nampi pasrahipun karan besan ingkang masrahaken ingkang putra temanten kakung menika Bapak Samiti mboten nampi piyambak tanpa ngirangi rasa hormatipun wakil dumateng kawula. Mila wonten ing kesempatan menika kawula ingkang berhak nampi menapa ingkang dados pasrahipun Bapak Suparno ingkang kala wau sampun terang, sampun jelas bilih putra temanten kakung Jodi Dwi Prasetyo kala wau sampun dipun pasrahaken wonten ing tengah-tengah keluarga mriki inggih menika wonten panjenenganipun Bapak Samiti. Mila kanthi donga pangestu para sedherek sedaya kanthi ucapan a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Pasrahipun karan besan Bapak Suparno anggenipun masrahaken ingkang putra Jodi Dwi Prasetyo kawula tampi kanthi remenipun penggalih kanthi bingahipun penggalih ingkang kala wau nek masrahke tanpa dipun paringi napa-napa niku mboten penting, ingkang penting niku namung wujud sampurnanipun inggih menika raga lan sukmanipun. Insyaallah Bapak Samiti dalah sak keluargi mugi-mugi kemawon sageta gulawentah dumateng ingkang putra nggih menika Nak Jodi Dwi Prasetyo kalebet satunggal dados keluarga tanpa mbedakaken antawisipun inggih menika putra mantu kalian putranipun piyambak. Ananging mbok bilih tiyang sepuh Bapak Samiti dalah sakeluargi anggenipun gulawentah paring pitutur wonten kirang langkungipun nggih ngapunten ingkang sak kathahipun niku nandhakaken bilih menungso niku nggadahi kekirangan ingkang prayogi mugi-mugi kemawon anak kawula Jodi Dwi Prasetyo sak sampunipun katampi wonten ing mriki mugi-mugi kemawon sageta nyesuaiaken kalian lingkungan mriki khususipun adat istiadatipun tiang mriki sageta dados tiang ingkang sae boten gadahi kalepatan ingkang pados kesaenan menika ingkang dipun ginakaken kangge mbangun keluarganipun. Ingkang salajengipun inggih menika kala wau Bapak Suparno dalah sakeluargi ugi paring napa kala wau istilahé jiri gethuk duka napa nggih nggih istilahipun beto pernata utawi bingkisan nggih niku sejatosipun boten penting menggah Bapak Samiti nggih ananging nggih kala wau sampun dipun pasrahaken kawula tampi kanthi remenipun penggalih
mugi-mugi kemana Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung balesipun kathah kanthi donga jazakumullah khairan jazakumullah khairan katsira. Mugi-mugi Allah ingkang bales, mugi-mugi napa peparingipun bingkisanipun pernotonipun saged barokahi khususipun dumateng keluarga Bapak Samiti dalah sak keluargi. Ingkang salajengipun kala wau mbok bilih anggenipun inggih menika pepanggihan siang punika sampun paripurna, resepsi temanten ingkang wekdal siang menika sampun paripurna. Kala wau nggih nuwun donga saking panjenenganipun Bapak Samiti kunduripun karan besan dalah sedaya penderek temanten kakung saking Sukosewu niki mboten ateges Bapak Samiti nundung rawuhipun jenengan sedaya nggih. Niki namung nggih nderek ndongaaken mugi-mugi rawuh para konduripun para sedherek sedaya saged dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Amin Allahumma amin. Ingkang baku malih niki Bapak Samiti anggenipun nampi rawuhipun para sedherek sedaya niki anggenipun paring pahormatan, palenggahan, pasugatan mungkin nggih namung wontenipun kemampuane nggih ngaten menika mbok bilih ndadosaken gelanipun penggalih kirang remenipun penggalih para sedherek sedaya langkung-langkung tamu saking Sukosewu Bapak Samiti dalah sakeluargi nuwun pangapunten ingkang sakathahipun. Ingkang salajengipun nggih bantuan tambahipun donga pangestu kula lan panjenengan sedaya khususipun kangge putra kekalih inggih menika anak kawula Jodi Dwi Prasetyo kalih Krisna Ayu Susanti anggenipun mulai dinten menika sampun niat nindakaken inggih menika ngakad nikah ateges badhe bangun keluarga. Mugi-mugi saged mewujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ayem tentrem bahagia donya ngantos akhiratipun. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi tansah diparing kaslametan kawilujengan, dipun paringi panjang umur, sehat, afiah, salamah, saadah, dipun paringi dalanipun rizki ingkang gampil, rizki ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah, enggal-enggal kaparingan putra ingkang soleh utawi ingkang solehah, sageta mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun tebihaken saking sekathahipun balak lan bilahi lan ukilanah, dipun paring keselamatan donyanipun, agamanipun langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kala wau panuwun saking adicara pepanggihan ing siang menika langsung kemawon inggih menika ngalap berkahipun barokah doa mila saking menika dumateng para sedherek sedaya monggo kita sareng-sareng benengke penggalih nenuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kemawon panuwunan kita kangge gayuh kabegjan donya ngantos akhiratipun khususipun putra temanten kekalih langkung-langkung kumeper dumateng kula lan panjenengan sedaya estu kula lan panjenengan sedaya saged manggihi ayam tentrem bahagia donya ngantos akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil badihi syaulilailahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil jami'i muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin hamdan sagirin hamdan na'imin hamdan yuafi'u ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalika wa zil karimati ka sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'i ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha angka dalar tujat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbana shaghira. Allahumma
Allahumma hdina qauminal haqq wa ilal huda walal islam walal iman. Allahumma tawil umrona wa sahhi jasadana wa qdi hajatana wa aksir amwalana wa auladana wa habibana linasi ajmain. Allahumma rizqna katsiran halalan thayyiban nafa'ana fi umuri dini wa dunya wal akhirah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan rizqina wa taubatan qablal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina hawina alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wa afiatan dari sabah. Allahumma ksif anal waba'a wal bala'a wa ta'una ma la yasib ghairuh. Allahumma asturna bi sitrika jamil. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Makaten anggen kala matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya benten kalian kala wau ingkang pasrah bahasanipun benten pengertosanipun kirang langgungipun saking pribadi kawula nuwunaken pangampunten ingkang sakatahipun. Akhir kalami billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.